Perkara iki wis siji rembuke. Ora butuh rembukan wong licik. Wah, ngarani botohe Pandhawa wong licik tak sampluke. Perkara nyampluk gampang ning ala dikaya ngapa kuwi dulurku tuwa wakiling wong tuwa. Dulur-dulur beda rombongan Jatasi. Sinten? Bandi to niku? Ah. Oh, nek dolanan HP wae. Ngali aja metu. Wis mesti arep nge-SMS kowe kan. Mesti unine mesti tok kuno wis ana godril, budal ngono kowe. Guyu. Dagelan elek aja do metu. Ora entuk metu ora gayeng. Tangkongkok malah pedhot engko. Kresna. Kula Koko Prabu ora susah kaken gunung keng tanpa guna. Sing dadi botilan nyatane. Kowe botoing Pandhawa nganti menang. Kurupati mung kari jen tanpa ruang nanging botohe Baladewa. Kutara. Wah, wis gembelo sirahmu entuk dekeng wong bule. Ora sah kakean cangap. Dina iki sing nemtokake. Kurawa apa Pandhawa sing menang, maju hilang nyawamu.
parang sangkut terus micil angriwe matian karoban mungsa tatan muntur sapetak ugi tapune arang kerangka Sambato Duryudana. Werkudara. Werkudara aku nyalurip. Werkudara aku wis rupuh. Werkudara. Waduh Yayi Prabu. Waduh Yayi Prabu. Oh Prabu. Kados pundi kula niku? Wah, trayoli binantang. Panuksu maling jajalanat. Hei, jagone rupa, fotoe sing mati. Ya. Wah, seneng kowe menang. Bisa mupuh Gadawentisi Yayi Kurupati setengah rupa. Mung kari mala gantang keparat kowe Bratasena. Seje perkarane wong Mandura aja melu-melu, ora melu-melu piye? Ya gene kok mundur. Wah. Lambene wong Mandura bungkemen. Teko Siadi mengkono. Aku ngarep wis tau ngendika kelawan Siadi. Aku ngarep ya tau matur. Wiwit aku ngrasakake kawruh kasampurnan Panjing Suruping Pati. Nggonku netepi darmaning urip bisa dadi satriya sakwutuhe. Nggonku ngayati perang gedhe Bratayuda. Aku ora kepengin golek pepati. Nggonku perang ora merga mbelani jasad lan jisim. Kuwadakane Werkudara nanging satriya ingkang dadi wakili sing gawe jagat nentremake wong donya. Susah mbok gondeli Kresna. Patenane sumpah bangkane Werkudara. Koko Prabu. Yayi Kurupati sampun rebah. Kula aturi ngemuti. Menawi wonten ratu ingkang Sumbaga Wiratama mongko mbelani dhateng Angkara Murka. Menapa Koko Prabu badhe trimah menawi dados ewon keklempakaning Ratu Angkara Murka ingkang badhe ngogreh-ogreh dhateng katentremaning jagat. Menawi mekaten tanpa gina anggen paduka nyarira Brahmana, tanpa gina tapa paduka tetaunan dene paduka mboten wantun ngendhak kurdane nggawa nafsu. Ingkang satemah mbudi lali paduka wantun nyahak dhateng wenang ingkang maha wikan
paduka badhe kenging satwalaing Hyang Mahanasa. Dara, piye? Apa rumangsamu gaweamu wis rampung? Rasaku ya wis durung. Isih dawa. Kon ngopo? Kurupati kae najan wis luluh kaya ngono kuwandane. Ora rupa pasuryane dirubung set uget-uget. Nanging ora bisa teka pati. Yen durung bebarengan karo Wrangka dalem Ngastina. Sapa? Sengkuni golek ana batange. Mau wis mati apa ya urip? Ling goleki ning endi? Kongkon ya iso. Petruk. Mesti ngono. Angger apa mama mesti tulisen. Gorene Petruk. Kongkon wong ora waras lan iki. Paripurnaning Baratayuda jaya binangun rebaing Sang Nata Prabu Kurupati wis tetaunan Pandhawa wis boyong mring negari Ngastina jaman kali mataya kaya saya mengker kodrating lampahan Sang Puntadewa miwah Sang Werkudara ingkang nganggum kekanten asta kelawan Nalendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna dadi mangkono panglucitan ninggalih Koko Prabu rening sampun mengker tebih sawetawis anggen kula nglenggahi Purayagung negari Ngastina miwah ingkang wayah parikesit ingkang sampun sinengkakaken ngaluhur sawetawis wekdal raos kula sampun bombong miwah bingah Koko Prabu tegesipun Pandhawa anggenipun ngayati dharma kadidene sampun anyaketi paripurna Yayi, semanten ugi sepinten lepating Rakanteng Ndrawati kula nyuwun pangapunten ingkang agung jer. Nyatanipun Pandhawa lan Sri Kresna pepindhanipun kadidene kreta jaran sakusiripun. Dara, piye? Purnaning dharma aja nggondheli kawibawan lan kamukten. Niating Pandhawa ngayati perang iki ora golek negara. Nanging aku ngresiki jagat saka wong kang ampek angkara murka.
Mula kang saka kuwi, ayo dirungokake sabda suci iki. Budal ngaler lan sawadya balanira wauta kang winarni Raden Werkudara ngarsa ngandikeng putra Gatut Kaca den aglis sabalanira ing pranan caka dingin Kunti apa Werkudara mbarep kakangku clideng kakangku lan kowe jlamprong apa Yayi apa Dimas wonten dawuh Kakang Mas purnaning Darma Pandhawa ngayati urip iki kaya wasana tandha sisik melik saka Hyang Mahanasa ingkang kudu kawiwitan. Mula kang saka iku jebaku dina iki ayo padha miwiti bakal methuk tumekaning alam kamoksan sranane kudu ngresiki jiwa lan ragane. Karepmu piye wong Jarot? Ayo padha nindakake Darma Laksita puter puja ingkang tegese lumaku sinartan laku brata memintosih parmaning Hyang Agung supaya besok temeka dina antaka supaya besok temeka titiwanci patining Pandhawa lan Babu Kunti apa dene Kresna kakangku bisa antuk dalan kang padhang jroning alam kasuwargan langgeng. Oh anakku ngger anakku wong bagus Werkudara ya unibu ora bakal kabutan aku ora bakal kabutan. Arjuna wonten dawuh lamun mangkono dawuhna para putra wayah kinen padha miranti sesaji layu sak uga rampene ana ing alun-alun pungkuran sinartan wewangunan Candhi Rukmi lan Candhi Sari minangka srana kamoksaning Pandhawa Kanjeng Ibu apa dene Kakang Ndrawati inggih ngestaken dawuh oh
Harsa madangi jagat duk mungup-mungup paning sapu caing wukir marababang sumirat kena soroting surya mega lan gunung Wari warna ning kalong Kula nuwun Mbah, kula ingkang sowan. Kono lungguh sing kepenak, lungguh sing kepenak. Sami wilujeng tekane kisana. Inggih Mbah Dukun wilujeng sowan kula. Mboten langkung kula ngaturaken sungkem nggih Mbah. Ya tak tampa ta. Kula nggih ngaturaken sungkem Mbah. Ya. Kuwi mburi ki anakmu kuwi. Nggih. Sapa jenenge? Nami kula Bro. Dek. Raine Dek jebemblek kuwi. Neng apa Dek kowe rene ki neng apa? Inggih. Kejawi mertuwi kawilujengipun Mbah Dukun. Wonten ing Desa Soka ngriki nggih Mbah, awit saking pikantuk ganjaraning pangeran anak kula niku sakit Mbah, sakit. Larane lara apa kok nganti gawa mlayu mrene. Sakitipun niku wong jane dheke niku nggih saged nembang ning kok napas sesek nganten lho Mbah. Kuwi gampang. Tambane kuwi mayar godhong suruh kuwi 5 lembar. Mrica wutuh 5 iji godhong suruh karo mrica kuwi diulek sing nganti lembut, diwenehi banyu sithik men rada pliket ya. Terus diborehake ana ndada kuwi men krasa seseke longgar ngono ya Nyai. Oh nggih matur nuwun nggih Mbah. Terus sing nomor 3 nika naminipun Yayu Mbah. Oh Yayu nggih. Ya kene lara apa? Engko tasih kreminen Mbah. Oh nek kremi kuwi mayar kuwi wortel kuwi diparut dipres dicupuk banyune terus dicampur karo santen banyu ijo klapa kuwi. Nuli diombekake sak cukupe kuwi mengko kremine bakal metu nek nglilir turu kae. Engko nek disuluh terus ketok njebrang. Nggih Mbah. Lah terus sapa sing lara nek anu Mbah nika sing nomor setunggal nika watuk. Jenenge sapa? Namanipun Tarjo. Oh nek watuk kuwi mayar kuwi cengkeh kuwi 10 iji. Di tambahi kemukus setitik digodhog nganggo banyu segelas oleh godhog nganti banyune kari setengah gelas. Nek wis rada adem njur diombe watuke bakal logro ngono ya. Oh nggih matur nuwun. Matur nuwun nggih Mbah. Menika
kangge tumbasan sabun, Mbak. Ora sah aku ora tau sabunan. Gawanen. Wong jaran kok sabunan, ora sabunan. Gawanen mulih. Nggih menawi ngaten kula sate nggih, Mbak. Wong kere ora. Mulih ra. Mbah. Bae. Piye kowe ngapa ora, Bro? Kados pundi supados bojo kula menika mari anggene main. Kuwi mayar wae wis sangono sing akeh. Angger kalah golekno utangan terus. Engko lak mari dhewe pekewuh karo kowe. Napa nggih ngaten nggih. Terus kersanipun kula laris melu yoga kotakan. Ya angger kowe murah-murahan kula ya laris. Kowe aja sok ngadi-adi dadi sinden kowe aja sok njaluk dijemput. Mboten mau nah, mangkat dhewe. Nek perlu gandul gerobak. Nggih, Mbah, nyuwun pamit nggih, Mbah. Kula nuwun, Mbah. Iki sapa iki? Iki sapa? Nami kula Sajuri. Kowe mbiyen bagus saiki tek nglinting kaya ngono kowe. Kowe tek kuru kaya ngono kowe. Kowe gagas sapa kowe? Kowe mesti bar kepaten kowe. Nggih. Kula matur kalian bae. Bocah kula niku pilek, Mbah. Pilek kuwi mayar. Mayar tambane kuwi jeruk nipis utawa jeruk pecel kuwi. Dicampur karo parutan brambang terus dikompresake ana ing sirah, mbun-mbunan kulak mari. Nggih, terus putu kula sing nomor 3 naminipun Timbul, Mbah. Nika lara, Mbah. Larane apa? Tasih ngompol, Mbah. Kalau semono gerange aja ngompol kowe. Kuwi tambane mayar kuwi. Wah duit ki sing wis mateng 10 iji dikum banyu yah 5 menit. Njur diwungkus nganggo godhong gedang dikukus didang nek wis mateng. Terus dikon mangan karo sapa Timbul kuwi. Loro-loro sedina ping pindho esuk karo sore. Sadurunge turu ngono. Nggih, Mbah, nggih nyuwun pamit, Mbah. Kakangku piye Werkudara? Jarene pituduhe wong desa mau. Bener kandhane ana desa jenenge Soko. Ana jaran prewangan sing bisa tata jalma bisa marasake wong lara. Nganti padha keberbeken dening kondang ngomandange. Wangune jaran iki ya. Tak sawang kanthi pramana sejati jebul ora sak baene kuda iki. Banjur karepmu Werkudara? Rewang-rewang ana meminta aku bakal nyampurnakake sukma sasar iki. Megeng napas lan upus risang Werkudara. Jroning pengangen-angen babaring cipta mulya wis gamblang permana sang Bimasena pituduh saking Hyang Ruci Dewa Tuhu angganing sang kuda tinitisan atmaning sang Begawan Druna sigra sineblak dening cipta kang wening satemake ndang sang Begawan Druna uncat saking kuda
ya ngendang banget aku. Kukurana jroning Brantayuda nang manandene aku ora bisa munggah kasuwargan. Aku nites menyang kewan iki ya ngger tujune kok muridku mulat. Aku nandur ngunduh ya ngger. Sing setyayu mangke ora ayu Werkudara aku munggah marang swarga loka ya ngger. Aja kleru panampam. Aku wani ngilangi sesembane wong sak padukuhan iku ora mergo aku jahil. Nanging aja kulino nyembah sukma sasar sumurupa. Jaran prewangan mau bisa marasake wong loro nanging sejatine kuwi dudu sing gawe urip. Aja mbok sembah-sembah saiki guruku wis nyuwarga. Meminta marang panguasane sing gawe jagat yen kowe kepengin mari. Werkudara piye? Ora ngira babar pisan ning ngatasé nalika sugenge biyen jejere pendhita kondang Begawan Durna kuwi. Bareng seda Sukmane ndadak kesasar mencok nyang jaran. Nalare piye Werkudara? Aja mbok gagapi nganggo nalar. Iki dudu rembug gagal nanging bab Kasukman yen arep ngonceki ya kudu nganggo garan lan tiping pramana jati. Ya banjur oncek-oncekamu piye jroning Pandhawa laku Darma Laksita. Pandhawa puter puja iki lak padha nglejah marang lelakone dhewe-dhewe. Iya, ning aja serik. Ora. Lelakon iki mau sejatine ora nyemoni sapa-sapa nanging nyemoni kowe. Lho, kok nyemoni aku? Apa ing antaranipun Kakang lan Pendhita Durna padha? Ora padha ning lungguhe jejer. Biyen jaman Bratayuda kowe pujangganing Pandhawa semono uga Bapa Durna ya pujangganing Kurawa. Lah iya, nanging teka bisa mencok ana ing jaran iki. Mongko gajeke siya diantuk kawruh Sastra Jendra mau ya saka Begawan Durna. Bener. Bapa Durna mung nuduhke dalane kanthi pasemon kayugung susuing angin lan banyu suci. Sejatine aku bisa ketemu lan sesembahanku pancen kuwi bener. Lah iya, wong sukma sasar wae kok mencok menyang jaran apa ora ana pencokan liyane? Kabeh mau ngunduh penggawe. Bambang Kumbayana arep nyabrang segara ora bisa. Muli ditulungi jaran wedok. Saguh nyabrangake nanging bareng wis ditulungi dheweke ora weweh tandha panarima malah jaran dipateni. Mongko jarane wis kebacut ngandhut lan anak-anak Swatama. Mula laku ning kodrat banjur nuntun Sukmane Bapa Durna ora munggah nyang alam kelanggengan mampir nitis nyang jaran. Perlune supaya Bapa Durna nggenepi utangi. Saiki sambung rapete kelawan Kresna kok jare nyemoni aku. Yen ora kebeneran bakale matimu besok kesasar kaya Bapa Durna. Lho. Dasarmu apa Werkudara? Madat madun maling minum kabeh wis mbok lakoni. Ideping tekad nggonmu nindakake. Mursaning urip suwiji-wiji wis ora ana kang kecicir. Kabeh wis mbok lakoni, kabeh wis mbok alami. Tumindak nista Papa Draka kabeh wis sinandhang dening wong Ndrawati. Adikku adikku wong Jarot. Iya. Coba saiki titinen dhisik. Etungen luputipun Kakang pira?
Jaman Kresna kakangku nindakake pakaryan ning sadurunge aku njaluk pangapura siji kowe palakrama ping 3 ora metu dalan padhang nanging liwat mburi Jembawati Rukmini Setyabama kabeh mbok cidra resmi tanpa palilaing wong tuane kuwi sepisan kaping pindho nalika jaman anakmu Samba nyidra resmi garwane Bama Narakasura Haknyanawati kowe ngayomi wong salah Samba mbok delikake menyang Madukara mbok pasrahke Jlamprong mula Bama ngerti banjur dioyak menyang Madukara bareng Samba mati dijejuing dening Bama kowe muring anakmu mbok balang cakra nganti teka pati kaping pindho kaping 3 jaman lakon Kresna gugah pancene kakangmu Baladewa klebu jangka tumeka ing pati ning Bratayuda nanging mbok singkirake ning Grojogan Sewu jaman kepyak Bratayuda Jaya Binangun pancene Setyaki kudu wis mati dening Burisrawa ning mbok akali Jlamprong mbok kon jemparing ngendhok manuk kang mbok incerake pundhake Burisrawa satemah sempal dipanah Permadi Burisrawa dikepruk naga bondo dadi lan patine tegese kowe wong pokil wong jail jroning paperangan ya tak akoni nanging aku ora tumrap diri pribadi kabeh mau kanggo kamulyaning Pandhawa kaping 5 kowe wani nyebratake anakmu Gunadewa merga nandhang ciri nganggo buntut kaya kethek mula kabeh ingkang tak kandhakake mau mung kasunyatan mula Kresna kakangku kowe aja serik jlitheng kakangku kegawa iki rembug kasukman mula ucapku merdeka atiku moh kebondo dening rasa utang piutang bab kabecikan antarane Pandhawa lan Kurawa putih tak kandhake putih ireng tak kandhake ireng mengkono uga yen tak tonton kanthi jatining pramana ana ngareping pangeran kahanan Murada karo kahanane Bapa Durna aduh oh. Atananira ayo kumeku cemrah nyomaratani adikku adikku wong jaruk yen ngono aja adoh-adoh lawan pun kakang paripuraning dharma nggonku nyuwargake guru isake panunggalaning dharma laksita nanging kaya wis cukup butuhe Werkudara dina iki ayo bali menyang praja lan dadi pangarep-arepe putu-putumu kabeh kula wonten dawuh yang turun Antareja sasi kirana kula wonten dawuh yang ora adoh karo gerangane Gatot biyen kaya urip meneh kowe kok padha methuk lakuku nyolowati pamawasmu menyang Mbah Monopole aduh yang sumedhot raos sing manah kula Kanjeng Hyang nate paring dawuh piweling bilih mboten dangu malih sampun anyaketi kondur paduka Kanjeng Hyang dateng ing alam pamancat Hyang bener kandhamu wong bagus aduh ya oh
Eyang. Dereng saged kula sanggen kula ngaturaken bekti dhateng Paduka Eyang. Kenging menapa kula kedah dipun tilar Eyang. Kula nderek Eyang. Wah, bocah gagah-gagah gembeng. Sumurupane laku ning wong urip ana ing angal padang iki ya mengko ya mengkono rampunging dharma kudu bali marang alam pungkasan ingkang ora bakal ngambali urip meneh. Kowe dadi satriya pepethinganing bangsa. Lahir lan batinmu manunggalo. Aja mung sugih kadigdayan nanging sugih lelabuhan kang utama. Mergo senajan to sugih kadigdayan yen ora linambaran jiwa kasatriyan, jiwa karahayon lan jiwa brahmana. Ampuh ing gegaman kudu linambaran bebuden rahayu. Budi rahayu kuwi bisane ketemu mung kanthi nyaket kelawan panjenengane kang murba jagat. Mula kang saka kuwi inggih kinarya sangu maragake. Kowe bocah loro bakal tak weni aji blabak pengantol-antol ungkal bener. Bandung Bandawasa tampanana le. Putuku tenan. Biyen Antarja karo Gatot ora gembeng kaya kuwi. Ikhlasno. Aja mbok tangisi mundak nyrimpet-nyrimpeti dalanku. Padangno jagate mbahmu le, tirunen labuhane mbahmu. Nalika samono wis sampat saupa cara sesaji layu ing alun-alun pengkeran negari Ngastina. Trisanata Prabu Paripurna ya Prabu Dwipayana ya Prabu Parikesit Newasangya para Wadwandawa anggung sekung subratane datan kantun para wiku winasis para sewa sugata. Angubengi genining sesaji sami angidung suci tansah eling mringkang nitahake. Pusnya siram jamas sang ratu jimat nenggih Dewi Kunthi. Sigra sesing ngeputian sadedek sapengawe datan oleh kanan kiring gelu mampah lon-lonan. Madana tumungkul netra mandeng pucaking grana. Minggah ing wewangunan Candhi Rukmi Dewi Kunthi giya mapan lenggah. Sigra ngeningaken pancandriyane nglemake lebu wetuning Bajra Hirawana. Ingkang jinipta mung sawiji yaiku sampurnaning pati. Kedadak ana cahya gumebyar sak cleretan nyamber Candhi Rukmi. Para wayah samya wuninga kaya-kaya candhi kobar dening dahana. Kadya samya tumungkul ngremaken netra. Nanging tubewa sami wudar ngenira ngeningaken cipta kawis ngalamun Candhi Rukmi maksih wetah. Amung Sang Dewi Kunthi ingkang sampun ical saking pandulu. Oh.
Anenggih menika ta warnane. Risang nata ngamarta lumuhun Prabu Puntadewa. Ya Prabu Yudhistira. Ngene ana tepi Darma Purna. Bawane maos suraos sing jimat kalima sada. Purwa madya hamungkasi. Ana kebiaring caleret. Hambabar cipta pepadang. Moksa risang Puntadewa. Hayu sagung dumadi. Risang Nangkula Sadewa miwah Sang Arjuna. Risang Dananjaya mijil saking sendang pangruwatan. Lokar busana kasatriyan ngrasuk busana kabrahmanan kaya duking nguni peparap Sang Begawan Cipta Wening. Mencorong prabane Sang Bagus yayah ngasuraken soroting Dewangkara. Ketiganya sigra minggah manjing jroning Candhi Sekar. Sedakep saluku tunggal nutupi Babanawa Sanga. Nerepaken Kang Pancandriya pinandeng lingganing pramana jati. Kaya kinebat keset pindha tatit sakedheping netra ana kreta cahya amethuk Risang Arjuna miwah kembar kemanikan kinusiran Bathara Matali minggah ing Loka. Werkudara piye? Mong karyaku lan siadi ingkang bakal ngayati kamuksan. Aku dhisik apa kowe dhisik Werkudara? Wah, yen ora selak karo batinmu. Ucapmu mengkono mau dudu suwijining pitakon nanging kuwi penjaluk. Penjaluk kepiye? Njaluk tulung supaya aku gelem nyampurnakake patimu. Sebab patimu wiwit mau wis krasa lan wis tak blakani yen bakale kowe ora kasembadan gayuh kamuksan. Upama to bener mengkono banjur piye wangsulanmu? Aja nganggo upama. Iki dudu wadi nanging iki kasunyatan. Tata lair kowe mesem guyu nanging batinmu nangis. Merga kowe wis krasa yen ora bakal bisa moksa bareng lan Pandhawa. Oh, adikku adik. Cekake ngene wae. Dina iki wektu ingkang pungkasan pun Kakang bisa sabet jagong kelawan Yayi Werkudara. Mongko sira Yayi wis ngerti marang keketeking pun Kakang mara gagahe. Tak rungokake ora ketang mung seklimah piye mungguh dalan ingkang kudu tak tempuh Bratasena. Kresna kakangku, piye Werkudara? Sakabeh laku iku sarwana watese. Sawuse ngayati kamuksan sadengah janma kang wis darbe tekad duwe gegebengan wis ora wenang kapur bolan kawasesa. Bener luputing patrap nggayuh kamuksan kuwi mung dumunung menyang tekate dhewe-dhewe. Perkara iki tumrap aku upama kesusu selak nguyak apa yen sabar ngenteni apa. Tegese piye? Mung kowe ngaku tinimbang kesusu-susu mung butuh bebarengan mati. Ingkang wigatine mung netepi tata krama pasrawungane wong Darawati karo wong Pandhawa.
luwih perlu ngrampungake dharma ingkang dadi sesanggemane. Adikku. Pun Kakang nganti ora gaduk nggonku. Guneman kelawan Werkudara. Wis meh ganti alam ngene si Adi isih nata marang empaning dharma. Mara gage aku kandhanono. Si Adi duwe sesanggeman apa ingkang kudu mbok rampungake minangka geneping dharma. Tumitahku ning alam padang mung wing Hyang Sukma kanthi mengku karep kang wigati. Wigatine karsa mau kena ginagapan srana empating budaya makartining Pancandriya. Cipta rasa budi lan karsaku. Wedare piye? Mung wing aku amrih gampange ringkese ngene. Tak perang dadi loro, siji tumrap uriping jiwa ya kuwi kapribadenku, sing angka loro tumrap uriping raga ya kuwi uripku ning alam padang iki. Aku kudu serawung karo bebrayan. Bab kapribaden ora perlu tak kandhakake nanging ngertiya. Uriping jiwa lan raga mau loro-lorone padha wae. Lire padha piye? Padha dene duwe ceciban minangka wiwara laksitaning dharma. Ya dharmaning urip. Jurian ngono tekan ngendi wates-watesing kautaman? Lepasing budi, keplasing manungsa dhuring kawigyan. Kuwi mesti ana watese. Mungguing kahananku apa mengkono lan upama ta mengkono apa ana buktine? Wis tak kandhakake ngarep kabeh lupute Ratu Ndrawati. Yen dipermanakake ukur kasunyatan sepira kuncaramu jaman ngasta bawat songsong makuthaning negara. Persasat idu geni wong Ndrawati. Sapa sing ora ngerti jenenge Prabu Kresna? Ning parandene bareng tumeka dina pati nyedhak yantakamu. Suwung kaya bumbung wong wang. Lideng kakangku. Yen tekadmu pancen ora nunggal karo Werkudara aja mbok padhak-padhakke. Dikapak-kapakno Werkudara ya Werkudara, Kresna ya Kresna. Mula senajan jejering dulur aku kudu welas menyang kowe nanging bab kapribaden nyuwun pangapura kudu pepisahan. Ngerti yo? Ya ing dina iki dina wekasan ingkang ora bakal ngambali urip meneh Kresna kakangku. Katangipun kakang Kyai Werkudara tulung aku Kyai Bratasena. Kresna kakangku, gage aku kandhanono. Sakabehing prabot pepaesu rampening kasatriyan dina iki bakal tak kipatake. Samengko Werkudara bakal ngayati moksa ngangkah manunggal marang Hyang Sukma sejati kang asipat suci. Nanging aku kandhanono sing melok. Piye carane nggonku nebus luputku Werkudara? Kuwi tanggung jawabmu besok ana kanane. Kresna kakangku, kodrating moksamu bakal kelakon ana pinggiring segara Wedhi bebarengan bangsa Yadawa lan bangsa Wresni. Besok matimu lantaran wuruwaragan mendem ciyu lan darah Ndrawati kabeh bakal cures. Aduh. Oh. Yes. Tantas tuntas rojah-rajah kabeh gembulaning rasa wis mbok udari. Kowe aja nyrimpeti lakune Werkudara. Kowe matak aji panglemunan limpekno putu-putumu. Weruhe kowe padha moksa bareng lan Pandhawa nanging sejatine kowe sing nglakoni penandhang
ana segara wedhi ingkang tanpa wangenan. Aduh iya dia. Oh. Nalika samono Sang Bimasena wis purna darmane eling-eling wis manunggal marang Cak Iping Widi wis bisa ngampil Cak Iping Bathara bawane wis ngandhang sastra Jendra Hayuningrat kaya dadya mesti kaning titah Riseng Werkudara yekti datan ana kaelokan apa-apa